Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru. Mashalli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Jadi paham gitu. Itu termasuk niat. Jadi orang menservis anak demi mengawal kalimat tauhid niku ibadah. Lagi disebut Fathul Mu'in wa yusannu atau siatu alal ayyal. Wong disunatno nglonggar kenikmatan ning anak. Mumpung urung mukallaf. Sementing sudah sampai kecewa be sistem keluarga, enggak suwe-suwe kecewa be sistem Islam yang Anda tanamkan. Jadi bocah nek wis seneng ngaji Quran, seneng ibadah iku kudu mbok dukung. Nah, hasil cacilik dolanan iki dolanan, termasuk hebat Rasulullah. Bahkan Hasan Husain nate dolanan jeruat dibeto lebu kamare Nabi. Nabi ki mboten lara iki meneng emang. Lah nek iku mbok praktekno kita qabala wa min amin kita qabal ya karim. Kan. Nah, tapi itu nyata ini tareh. Mergo sing terusno tauhid itu mesti anak. Mulane Nabi Yahya, Nabi Zakaria dungane napa fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Waj'alhu rabbi radiyya. Iku ning anak. Kok anak iku iso maris. Wong santri iku napa le wong liya. Paling bedak khol kowe di-Fatihai. Mbek bedak sumpek santri meling golek kuburan. Iku ngenteni sumpek. Tapi nek anak mbok niat mati khai bapake mbok ora ngger anak ngamal soleh, otomatis entuk kiriman napa? Anak. Orang ono ida mata pun ada mengkoto amaluhu ilam salasin sodakotin jariah dan au ilmen yuntafa'u bi. Kowe angel kan sodakotin jariah butuh sugih. Ilmen yuntafa'u bi kowe butuh ngalim. Ora kabeh kan. Awaladin sholihin jek enteng. Anak kan kowe mesti duwe. Malah akeh-akeh anak ora jelas. Cara kula milih yang ketiga mau awaladin sholihin. Kan hanya butuh status soleh. Soleh kelas-kelasan. Soleh pertama yang penting lafadz la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kula ndak akan bosen ngomong ini sampai kula mati. Ini wong tuwa iku kudu hormat anak. Kalau mau contoh kitab Mizan Kubro nih, wa min adabil anbiya takrimul aulad. Terus adabe para nabi ku mulyakno napa? Anak. Tapi ning Jawa gak populer. Lho kula cara pantes basa mbek anak kok. Anakku rasa basa lah, tapi kan darane sesat. Jadi adabe para nabi mulyakno anak, karena anak iki sok ben sing lebih panjang waktunya untuk membawa napa tauhid. Paham ya? Mulane sama delok teng kene critane Quran nak delok hubungane Nabi be anak kan luar biasa. Napa? Luar biasa. Masuk wa barrom bi walidati. Sebagian rebana wa atainaul hukma napa? Sobiya. Mergo mulai cilik nak dididik mesti padha-padha kena kitab ya Yahya khudil kitab napa? Dikuwa wa atainaul hukma sobiya. Terus wa hananan bil ladunna wa zakah wa kana taqiyya. Hananan maknane sifat aris, sifat seneng. Hanan maknane seneng nyaman. Jadi hubungannya anak mbek wong tuwa kudu nyaman. Tapi nyamane ora krana nafsu, tapi sudah diikat kalimat nopo tauhid. Kan lucu kan, ini rungokno tenan iki. Kadang wong salah kaprah. Saiki sampean tak bedheki. Ruhin dipateni dosa perkarane apa? Ahli tauhid kan. Wong nek nglafadzno la ilaha illallah haram dipateni. Berarti ruhin haram dipateni mergo nglafadzno la ilaha illallah. Nah, sekarang lebih meningkat lagi. Al muslimu alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduh. Wong nek wis Islamu haram donyane mbok gasap. Haram harga dirine mbok lecehno. Paham ya? Haramun damuhu wa maluhu wa irdu. Irdu harga dirine. Dikira oleh ngomong li wong goblok, ngomong ilmu nemen-nemen nganti iku koyo manuk ketulup ora oleh. Lane rata-rata ulama nek ketemu wong gayane gaya awam, perkara nek kowe ngomong ilmu berlebihan padha karo gawe suasana ndekne koyo manuk ketulup ha. Lane rata-rata ulama sing kali bertenan nek ketemu wong wis guyon. Napa kok kriting ngono. Mergo sekali ngomong ilmu sing kelas tinggi ketok goblok ya kan. Lha iku ora oleh gawe suasana wong liya ketok goblok kowe ketok napa? Pinter. Iku pelecehan napa? Pelecehan. Lho nggih tenan. Juga karena la ilaha illallah. Nah, lah hanya karena ditakdir anak terus kira pati mbok hormati. Alasan iku mergo anak. Kan lucu kan? Orang lain yang lafadzna la ilaha illallah mbok hormati karena dia nasibnya sial dadi anak ora hormati. Mergo anak wajib hormat wong tuwa. Begitu juga nasibnya bojomu. Elek gara-gara dekne bojomu terus wajib takdim mbek kowe. Padahal kowe wajib takdim dekne mergo dekne lafadzna la ilaha illallah. Lha iku sing salah kaprah. Lha iku musibah. Paham napa? Musibah. Wong liya mbok hormati mergo Islam lan saleh, tapi anak bojo ora hormati mergo nasibe sak ngisor. Rupane dadi anak, dadi bojo. Teori ini sudah saya uji berkali-kali ning Quran dan hadis. Semua polanya Nabi itu begitu. Sebab itu Ismail yang masih kecil dijak bangun Ka'bah diabadikan Quran wa id yarfa'u Ibrahimul qawaida minal baiti wa Ismail. Padahal Ismail pasti ora paham iki cilik, tapi sudah dikenang Quran wa Ismail. Padahal masih sangat apa? Kecil. Mulane kula niku duwe cerita niki kisah nyata. Kula niku duwe kanca alim. Bapake iku wayo, kiai. Bapak kiai iki tenan wayo. Bocahe kanca kula niku majine jurumiyah takrib kalian bapake. Walhasil pas dekne umur 22 tahun, bapake iku wayo. Ya wayo iku rabinah lho jenenge wayo, napa poligami niku.
Ya sebagai seorang anak bela boe terus gak takdim mbek bapak ya. Gara-gara bela boe gak takdim mbek bapak. Walhasil terus mulai gak nyucup, mulai gak takdim. Bapaknya wong ngalim tenan. Yo ngalim cangkeme barang yo ngalim pinter deh oleh. Tak kok pinter bapak. Walhasil akhirnya suatu saat saya iku nyucup meneh, tak takoki lho kowe saiki nyucup meneh. Kenapa kok nyucup meneh padahal kowe muangkel. Iya, tangan-tangan kalah debat mari Gus kula. Bapaknya lagi lari ngene. Bapak tenan bapak kandung. Cung. Umpama kiaimu ayo kita tetep nyucup ta ora? Kiai mesti guru pondok. Ya tetep kula nyucup. Alasan apa? Mergi kiai kula. Lah aku malah lurus statusku. Yo kiaimu ya bapakmu. Kalah ya. Mergo cilike yo diulang. Cilike ku ngaji alime mbek bapak. Lah aku malah loro. Yo kiaimu ya bapakmu ya. Nasibku wae elek dadi bapak amsika ke berhak protes. Nah kiaimu nasibnya apik mergo kowe santrine ora berhak protes. Mikir angenan bener. Wong nak kiaiku wahyo aku tetep nyucup, tapi nak bapakku kok gak. Padahal statusnya bapake loro. Padha saiki bojomu nglafadzno la ilaha illallah. Statusé loro, sing nyuwargakno kowe sing mbok keloni ya bojomu. Sing mari kowe ra zina ya bojomu. Lha wong nglafadzno la ilaha illallah plus fungsinya banyak kok malah ra hormati. Perkarane trimo wong wedok jare cara Yogya kanca wingking jare kok waduh malah ora kabeh istilah yo. Cobalah sekarang dilatih, gak usah macam-macam. Iku wong sing nglafadzno kalimat tauhid. Anakam ya sampean sing penerus kalimat tauhid. Itu yang saya pahami dari Quran. Jadi Ibrahim piyambak hubungannya mbek Ismail disebut apa wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibi. Ibrahim sing dadekno kalimat tauhid abadi tok anak turune. Sebab iku Ibrahim disebut bapak napa tauhid. Nanti sampean wong ning kuburan dadi Gus gede kabeh. Mulane kula bola-balik ngomong sing saiki ra duwe bapak kiai tenang ae. Sampean nasab Gus juga kanggo kabeh. Tiap wong mati takok iman abuka kan jawab sinten Ibrahim. Dadi kula ngalime ngeten sampean padha mek ruhin paham. Kula ajare rada keberatan mek ajaran niku. Tapi wong piye bener. Lah misale kula salime ngeten bapak kula kiai sampean ning kuburan padha bapak sapa Ibrahim. Ruhin takoki sapa kan bapak Ibrahim. Ya itu silsil karena Ibrahim yang paling punya obsesi mengabadikan tauhid tok dzurriyyah ila yaumil qiyamah. Ya saiki ora wong obsesi mbek anak iku ora perlu tauhid. Anakku tak rumah cah ben sampean ngrumat aku. Dadi kapitalistik. Kulon buatan sombong, anak kulon itu sekelas SD kelas tunggal sing lanang. Biasa tak jaba bakas mati. Ya, biasa mawon. Sing kelas 6 SD biasa tak jaba bakas mati. Nanti kalau bapak meninggal kamu tetap senang Quran ya, enggak usah senang dihormati orang. Sering tak jak lunga dhewean ngebis. Karena tak latih. Jangan sampai nanti senangnya Quran itu karena biasa dihormati orang. Nanti bahaya. Wong hormati kok dokseran, kadang seneng kadang ora. Tidak latih. Saya sendiri masih melatih diri saya sendiri. Jangan sampai saya hafal Quran seneng karena dihormati orang. Nanti kalau kecewa nanti saya mutung. Tak latih, sering hidup sendiri, sering biar gak kulino taklek, gak kulino taklek. Kalau terus akan Sayyidah Maryam kenapa jadi wali? Sayyidah Maryam jadi wali itu karena obsesinya satu. Inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Jadi Nabi Zakaria napa jenenge Imron ya, Maryam niku Imron, izqalat imratu Imron, Rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran. Ibu Maryam jadi wali wedok itu gara-gara Gusti sing teng weteng kula ni saya nazarkan khusus untuk mengkhidmati agama engkau. Inni nazartu laka ma fi batni muharraran. Tentu bayangan dia karena jadi kiai itu harus lelaki dan harus soleh. Tapi barokah itu malah dia anak Maryam. Bareng dia anak Maryam rodok kecewa. Dan itu kan masyhur kan. Inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Falamma wada'atha qala rabbi inni wada'tuha unsa. Gusti wong kula kepengin anak kula ngitmai agama kok wedok. Walaisa dzakaru kal unsa, tentu fungsinya cawe itu ora kaya calanang. Tapi was manten dia tidak lepas putus asa. Wa inni samaituha Maryam wa inni uidzuha bika dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Sudahlah Gusti enggak apa-apa perempuan, tapi saya ingin perempuan yang enggak tergoda oleh setan, sa anak turune. Delalah tenan Maryam dia anak Isa sing akan jadi legenda dalam mengawal agamane pangeran. Karena apa? Imron itu tidak pernah melihat itu anaknya, tapi nazartu laka ma fi batni muharraran. Ini anak untuk agama. Lah saiki ngomong Islam do katut wong kapitalis. Rumah tanah mungkin nak tuwa sing rumah sapa iku omongane wong awam. Wong ora salat lho iso ngomong ngono. Lah kula ora gelem ngomong ngoten niku. Lah anak kula sering tak didik. Nanti kalau bapak mati ya didoain terus tetap seneng Fatihah, seneng ya ngajar Quran ya sudah. Kula mboten nate bayangno sampeyan tuwa di rumah tanah iki mboten biasa. Zaman rengono anakku wis di rumah pangeran. Misalnya kena tuwa di rumah tanah, zaman rengono anakmu wis ngurmat sapa? Wong tua, ora wong tuame mbok uripno meneh ben rumah kowe aneh-aneh. Teori-teori makhluk wis batal terus.
Lah Quran ngeten iki wis mati. Nggih Quran cerita kados kulon wis mati. Orang tuh enggak ngerti sirine kena apa Maryam dadi wong luar biasa. Mergo ibuke menapa? Inni nazartu laka ma fi batni muharrar. Ini anak untuk engkau. Maksudnya akan mengitmai agama engkau. Saiki ora nyelamati anak ben sok ben ngitmai awake dhewe. Kowe iku sapa kok men dikhidmati anak? Jare pangeran kowe iku sapa? Wong kowe sing kelon ae kok kepengin dikhidmati. Wis entuk enak kok tuane yo apa? Tapi nak balanan pangeran kan sakake. Waras ya iku sing ngerti nak ra apa-apa kok anak ini dianggap asetnya agamane pangeran. Mulane Kanjeng Nabi nak muji Sayyid Hasan Husain Ibn Abi Hadalah Sayyidun wa inna wa yuslihu baina fi'atin azimatin. Soben gunane Hasan iki sing ndamekno dua kelompok sing tukaran. Bi masyhur. Yang menghentikan perang Ali Muawiyah adalah Sayyidina Sayyidina Ali kabundut. Pemimpin diambil Ali Hasan ikhlas dikakno sinten Muawiyah. Setimbang tukaran terus pepean. Akhirnya jadi dinasti Umayyah. Mergo Sayyid Hasan enggak meneruskan warisan saking sinten Sayyidina. Jadi eling-eling mulai badhe ngaji niki aja main-main kalian sinten anak mari kualat wae mari napa. Ya itu tadi kalau orang lain Anda hormati karena kalimat tauhid, doa kalimat itu kan ada pada anak Anda kan? Cuma siale anak mergo anak mbok amu-amuan kan? Jika Anda hormat orang lain coba karena apa? Karena dia muslim. Apa Anda bisa hormat sama orang kafir kan enggak kan? Lama anak Anda muslim kan? Berarti status loro anak plus Islam. Berarti kan disebab loro kan? Ya bener bapaknya kancam. Umpama kiaimu wayah mbok hormati to orang nggih, Pak. Lah aku malah loro, yo kiai yo bapakmu. Akhirnya bariku hormatin, tangan-tangan bener Gus. Statusnya bapak loro Gus, kiai apa? Bapak. Karena wayah mangkel nih. Padahal nak kiai ini wayah dia enggak berhak mangkel. Yo kudune kan padha wae. Ora iso itu kan secara psikologi piye hukum ana psikologi. Hukum ki napa? Hukum. Paham gitu terus kula suwun sampean iktibar mbek Nabi Ibrahim, Nabi Ismail niku sing dibakar mesti tauhid. Contoh ketiga, ben sampean yakin bahwa teori saya itu benar. Ketika Nabi Yakub kabundut, am kuntum syuhada id hadar Yaqubal maut. Ketika Yakub kabundut napa? Id qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Ketika Yakub badhe kabundut, anak-anake diundang, "Cung kowe bar iki nyembah sapa?" Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilaha wahida. Kula nggih nyembah kados sesembahane leluhur-leluhur kula. Artinya apa? Hubungan mereka taunya leluhur saya itu pengidola Allah, leluhur saya itu kalimat tauhid. Ya sudah perilaku kita ya kan seperti leluhur saya. Jadi orang ono pikiran mereka iki warisan iki aset bapakku dagang apa dadi pedagang. Lah naruhin bapakku melarat tak terusno. Mergo niru bapak nak terus ngono bapakmu goblok ya karek. Lu coba kalau alasane terusno wong-wong sering. Lah terusno perjuangane bapak kan apa ya terusno bapake melarat terusno melarat. Bapake bodoh terusno bodoh. Lah sing bapake tau ning LP ya terusno. Mana aneh wae. Orang-orang gak ono sing bener teorine wis gak Qur'ani blas. Terus Nabi Yusuf ya sami. Nabi Yusuf ketika meromosekno hubungan dengan orang tuanya gimana? Ning gone kanca-kancane ning penjara. Wattaba'tu millata abai Ibrahim. Niku wattaba'tu millata apa? Abai. Ketika Nabi Ismail ditanya teman-teman penjara, "Kamu itu siapa?" "Saya pengikut agamanya nenek moyangku, leluhurku." Iku abai mulai Ibrahim. Saat terus disebut. Jadi artinya apa? Kenangannya seorang Yusuf ya bapaknya bertauhid. Paham ya? Paham ya? Kenangannya Ismail ya bapaknya tauhid. Ibrahim melihat anaknya karena ini kader tauhid. Lah saiki wong delok anakku macam-macam. Pemenang sing duwe kerajaan, duwe aset-aset bisnis. Lan kula niku alhamdulillah mulai riyen dan ini saya tidak merasa paling benar enggak karena saya tahu ini ya dari bapak saya. Dulu bapak sama saya itu hormat sekali. Anaknya bapak paling dihormati bapak itu saya karena saya mulai cilik bapak yakin aku paling alim. Mane panggil kula ngalim ora pati ora sing gawok. Kula riyen pertama lahir mbah kula ngendikan sampean putuku sing alim mbah. Pas kula SD nggih ngoten. Kakak-kakak saya itu SMP semua kecuali saya karena mbah saya dulu ngendikan bapaknya bapak ngendikan sampean baru usah sekolah. Sampean sing alim mbah. Ya itu agak merugikan saya sebetulnya. Karena ketika aku alim jadi ngomong wis kaya ramalane Mbah Bae jadi waduh akhirnya kan enggak dianggap spesial itu karena sesuai ramalan para napa leluhur gitu. Wah. Ya rada ngrugekno asline tapi itu ya tapi akhirnya itu tadi saya memang enggak tahu rasane disentak bapak dimarahi kan. Akhirnya saya tiru. Ternyata ketika bapak sepuh ngendikan iku, aku iku mesti mati. Sing nerangno seneng Quran iku kowe. Ana proyek Quran sing rong tak lakoni, misale nerangno tafsir maknane Quran. Aku yakin sebenarnya sing iso iku kowe. Begitu juga saya mungkin nanti di anak saya. Ana proyek sesuatu yang mungkin saya tidak bisa yang bisa anak saya. Ya entah apa nanti bentuknya terserah pangeran. Ora perlu aku sing marahi pangeran ya, berarti terserah pangeran. Malah repot nih, malah repot. Tapi kalau suwun lewat ngaji niki,
ojo geman hubungan anak bapak liyane urusan tauhid. Mun jenengan itu lho, nek ben selamat dunya akhirat latih wattabi millata Ibrahim apa Hanifah. Wattaba millata Ibrahim Hanifah. Wis jelas kita iku untuk syariat anit tabi millata Ibrahim apa Hanifah. Nah, milai Ibrahim ku nganggep anak iku aset napa tauhid. Disebut napa wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibi. Jadi kalau nak manani wa ja'ala lan gawe sapa Ibrahim ha ing kalimat tauhid digawe kalimatan ing kalimat baqiyatan ingkang abadi fi aqibihi ing dalam anak turune Ibrahim. Lah untungnya Allah nganggep anak turune Ibrahim mboten genetik. Genetik dan tidak genetik ku apikane pangeran. Mulane iki sing ra gus-gus ra usah susah somben tetep bapake sinten Ibrahim. Niku berita gembira tenan kanggo wong sing ora anake napa Kiai. Karman yo bapak Ibrahim, Karmen nggih napa Ibrahim Kiai Haji alim alamah nggih somben Ibrahim. Mulane cara kula dadi Imam Ghazali yo rugi. Wes alime ngono, pertama pengumuman wong alim ngalamah mlebu swarga, Imam Ghazali mlebu. Sultanul Auliya Ashabul Qadir mlebu swarga mlebu. Pengumuman kedua yang menyakitkan dan penggemarnya juga mlebu. Waduh. Tadi orang melok ngalim, tapi memang keputusannya pangeran, para penggemar ini di barengno sing di gemari. Ya wes, ya gelem nopo, gelem ra gelem kudu nampa. Mulane cara kula mbek Ruhin pinter Ruhin dene ra kangelan ngapal Bukhari, ngapal Muslim. Tapi nanti swargane padha. Mergo pengumuman pertama iku para ulama mlebu swarga. Bariku para napa? Penggemar. Jadi kula sampeyan yo gledek lho, kowe. Ya sajane rada musibah kan asline kan. Ya tapi iku aturane pangeran ya samikna napa? Ya piye. Kula terusaken. Bukhluhu te medhite rajul yubuhiduhu iku iso gedhe apa bukhluhu ing rajul. Auladi maring anak-anake rajul. Dadi wong nak medhit anake apa gedeng. Lah ning tanggane diservis mbek wong tuane. Gak diservis akhire luwih seneng apa? Tanggane nyileh sepeda motor wae bapake ora oleh, malah akhire nyileh kancane. Akhire ra utang jasa mbek bapake, utang jasa mbek wong tuane. Kalau nanti cerita elek banget, ora trimo elek banget. Ada orang soleh, menawa rada goblok. Mestine ya goblok. Wong soleh iku saking fanatike anak, didik anak ora oleh numpak sepeda motor, ora oleh nyetel TV. Sing cerita wong soleh iku tuwek, sepuh-sepuh meh mati nu sowan kula, mbek nangis. Anak iku ilang katut Tangerang ning di Pokok Irang. Gara-garane iku pertama cah iku iso numpak sepeda motor ya disilai kancane, roh rasane ndelok TV ya disilai tanggane. Akhirnya nyuwun sewu tangga iki lala rapati salat ngejak anak wong saleh iki merantau ning Jakarta. Akhirnya lam yusolli, katut ra salat. Ku nangis. Nangis iku siji nangisi anake, nomor loro nangisi tobat. Tobat getun kula riyen mbek Ki Nur Salim iku Gus rapati cocok. Perkarane ambek anak kok longgar, ambek jenengan ya rapati cocok mbek anak longgar. Saniki kok anak. Dadi kula niku tobat jaluk sepura wis kadung ra disepuro jenengan wis kliwat ta. Mergo terus tak omongi, bapak kula niku luwih di perhitungan timbang jenengan tadi. Ya bener anak rapati oleh delok TV ku apik, tapi probleme ketika kamu terlalu melarang, iki masalahnya bocah. Bocah ketika terlalu dilarang ndelok ning tangga. Ya nek ndelok ning tangga tok ora masalah, tapi ngrasa utang jasane. Sing dadi masalah kan ngrasa utang. Lah ketika ngrasa utang jasa, artinya kan keinginan tangga iki luwih dituruti tinimbang bapake. Ya nek tanggane saleh nek ora. Utawa nek terus nyimpul ngene, ternyata kelangkaane wong salat sing ra salat apa sing ra salat apa sing ra salat iku lomo, sing salat medhe nek nganti kesimpulane ngono piye? Oh parah kan, ternyata perilakunya wong ra salat luwih apik timbang sing salat. Fa inna hadzal musolli sing salat iki bakhil, sing ra salat. Lho, mulane ana kiai medhit ku kiai aneh. Pomne wis medhit, najet, nak pengajian yo bayaran aneh meneh malah wis super aneh malah. Mareni ngono utek-utek niku mareni. Wis nak saleh iku sing menisan yo saleh yo lomo, minimal iku ikhlas. Nek ra iso lomo ikhlas. Dadi fair. Wong liya yo ora mbok arep-arep, kowe ora kena diarep-arep wong fakir, paham ya? Tapi ikhlas. Niku yang paling saya khawatirkan. Makanya kemarin pas acara 100 harinya Mbah Mun, kalau bela Mbah Mun itu mati-matian termasuk yang saya bela adalah Mbah Mun itu baik sama siapa saja, termasuk sampai wong fasik. Karena tadi kalau orang fasik itu utang jasa sampai wong soleh, setidaknya kepengen niru wong soleh. Tapi nek wong fasik hanya punya utang jasa sampai wong fasik, dia akan selalu terikat sama orang fasik. Misalnya ketemu koncone fasik disangoni, ketemu koncone fasik ditraktir, pas ketemu wong soleh disinisi, akhirnya wong soleh dendam, sampai wong fasik tertarik kan. Makanya saya punya hadis untuk makalah itu. Rasul akli ba'dal iman billah at-tawaddud ilan nas wastina'ul ma'ruf ila kulli barin wa fajirin. Jadi setelah akal mengantar kita iman billah, akal harus kita gunakan untuk supaya kita berperilaku simpatik dan berbuat baik kepada siapa saja ila kulli barin, baik pada orang baik maupun orang fajir, orang lajur. Logikanya tadi, misalnya Zaid itu fajir, ketemu tambahannya fajir di traktir, di keimangan, ketemu soleh di sini sih. Dia nggak mungkin tertanam simpatik sama orang soleh karena kenangannya buruk. Sementara sama orang fasik dia tertarik karena kenangannya baik. Kayak apa buruknya kita kalau ngandapi semua?
Ngene sak wong saleh-saleh iku ya apian kabeh. Bapak mbek sapa ya apik. Mbah Mun ya apik. Kita tahu dulu Gus Dur mbek sapa ya sewante ya. Karena tadi ada filosofinya, seperti itu ada ilmunya. Tapi ya ana wong sing ilmune iku mok tuke wong apik, wong elek apiki kurang penggawean ya ilmune lagi dok kono ya apik wae, pancen ngajine lagi dok kono. Kapan-kapan diulang meneh. Ditambahi ilmu ya paham. Tapi mau cerita kira usah tersinggung. Mergo ilmu ya dok kono. Lah ya iku tak naikno kelas maksudnya iku. Nangis anak hilang mergo lam yusolli walam yasum. Kedua yang ngrasa dosa mbek bapak, terutama mbek bapak karena dia orang sepuh. Ya Nur Salim anak tujuh. Saya tuh masih ingat betul. Zaman Rongusum wong di TV, kiai pertama di TV nak sarang Mbah Mun nak narukan bapak. Mbah Mun ada TV ya isen, kadang lawangnya dibuka. Tamu ya ora nak Mbah Mun ningali TV. Pas iku kiai ndelok TV ku JF. Mbah Mun santai, lawangnya dibuka ndelok TV. Dulu ya kiai do eskal cuma wong alim biasa lah dorawani biasa kan sing melanggar wong alim kan dorawani. Ya gremeng ya akhirnya dadine gremeng. Biasa orang soleh kan tukang gremeng biasa. Tapi orang itu akhirnya sadar karena tadi dia gak diperhitungkan. Iki bocah itu ya selawase bocah. Ketika dikekang delok TV ini wong tuane malah delok ning tonggo. Yang parah adalah dia merasa utang jasa ya mbek tonggo. Pertama numpak sepeda motor ya disilai temannya. Akhirnya koncone iki wayahe umur kerja katut. Karena di rumahnya dia koyo neraka, ora tau dikek dhuwit men sebelah ikon ngaji. Servisnya kurang kok. Perintahnya banyak. Wong tentara wis digaji. Satpamnya digaji. Jadi kan kon ngaji terus tanpa gaji. Lan gua ambek anakku semua yang pun. Lah anak kula terus gugah biasa nganti saniki. Memang itu ajaran saya. Istri saya itu kan keluarga Sidogiri itu dulu eskal. Zaman Bi Haji Alid Hasan itu anggar bete juk dhuwit kula turulah digugah. Memang saya perintahkan. Dulu ya eskal istri saya tak terangno. Orang paling harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Nah aku ora digugah terus jaluk mbak-mbak kangkang saking mbak-mbak kangkang. Orang harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Terus Sidogiri kan adatnya kan enggak sopan seperti ini. Saya bilang sopan itu kebutuhan setelah ilmu. Menurut ilmu adalah anak yang harus diganggu anak itu orang tuanya itu menurut ilmu. Sopan engko sik, bakas engko sik. Nomor loro telu. Aturan ilmu ditegakkan dulu. Bahwa jadi korban anak harus orang tuanya. Ketika anak ingin uang harus orang tuanya yang jadi korban. Jangan orang itu ilmu. Yang kedua kalau kita baru bicara etika. Nah iso jaluk pas tangi masalah iki bocah. Lah nek nuruti etika aku yo duwe aku yo pas aku seneng pas apian. Akhirnya bojoku nurut karena bojoku ya keluarga kiai suka ilmu. Saya gede-gede ke mari piyambak, angger gede-gede ke isin piyambak mari napa. Piyambak. Tapi kan jelas bocah iki utang jasane mbek wong tuwa. Bahkan saiki sudah gede mikir bapak ku apik tenan turu tak gawe gak tersinggung. Lho kok biasa 10 menit turu digo anak kula jam mlaku-mlaku iki kula mlaku-mlaku. Berapa kali saya ngaji terlambat 10 menit, 5 menit gara-gara anak kula nembe dugi lunga piyambak jam mlaku-mlaku tak turuti. Karena jangan sampai kita ini misalnya demi ngaji anakku jam mlaku-mlaku tak turuti. Akhirnya anak saya itu dendam sama ngaji. Gara-gara ngaji aku gak dijam mlaku-mlaku bapak. Akhirnya nganggap ngaji itu problem. Akhirnya roh-rohe itu problem kayak gitu. Oh bapak demi keriting memang kan. Pak Mustafa demi jenggot kan gitu. Kan panjang. Akhirnya roh rai-rai iki rai trauma kan. Nah, itu kan gak bagus. Tapi nak tetap mlaku-mlaku, enggak wis bar pas mlaku-mlaku tetap ngaji. Anak itu punya kesimpulan ternyata saya masih nomor 1. Keriting nomor 2. Keritingnya ya maklumi nak waras, umpamanya aku ora anake kan. Makanya saya itu dugaan saya, kenapa Rasulullah ketika beliau sujud, Hasan Husain ini menganggap Rasulullah tiga jaran-jaranan. Cara Jawa tiga apa? Rasulullah ditumpahi be Hasan, si masyhur itu Hasan. Ya tentu Hasan Husain tapi sing ning riwayat itu Hasan. Iku Rasulullah lama sekali sujud. Sampai sahabat itu karena saking dekatnya wahyu, zaman itu cara berpikir ahadasa fihi sayun atau ahadasa fin nabi sayun. Apa nabi ada wahyu baru sehingga sujud selama itu. Jadi sahabat belingu ya penting. Akhirnya orang enggak rugen-rugen ini udah enggak. Mereka sujudnya enggak wajar apa? Kan nabi kan tentu istiqomah, biasanya 2 menit ya 2 menit, biasanya 1 menit. Ini kok sampai 5 menit semua. Akhirnya sahabat kan enggak terima udah enggak. Iya ada wahyu baru bahwa aturan sujud harus selama itu. Doang. Jebule ono Hasan. Oh iki to perkara ini. Tapi baru kayak sahabat beling iki ono riwayate. Cara dekne ra nginceng. Jadi kadang beling ya penting. Tapi sing beling ben sahabat ya. Mergo tetep akeh ganjaran. Iki ora usah salat dangak-dangak ngono ora usah. Kalau belingi sahabat paling ngono belingmu kebablas. Akhirnya Nabi ngendikan, tadi saya sujud, sebetulnya saya ingin standar, ingin istiqomah, tapi ada cucu saya. Terus alasannya Nabi, ben putuku ramangkel be aku. Jangan sampai kebaikan itu jadi problem bagi anak cucu kita. Coba misalnya Nabi kiai-kiai rasa iki. Cah cilik nomor tok ora usah mecut biasane. Itu nek ono cah cilik teko jare karena khotibe tersinggung, pidato ora dirungono. Dia momen jadi khotib kan iki. Ngono kok diganggu apa? Biasane sing ngamuk khotibe. Kula terusaken.
Kunane kuno, dadi nabi yo direkayasa. Mesti ana wong sing rekayasa. Nggih, kiai nggih padha. Mulane kula nu gadah kitab Umul Barohin. Kitab paling sakral tentang tauhid. Iku riyen iku teng kitab-kitab kuno iku tau ditadlis. Ditadlis iku ning tengah-tengah ujug-ujug iku ana keterangan carane jimak bojone kuat. Yo bangkune kitab Ma'irot tapi iso. Padahal kitab apik. Wis ngono mulai dhisik ku ana tadlis. Napa jenenge napa? Tadlis. Mulane anggere ana kitab-kitab wong sufi kok gak mutawatir iku tadlis Zanadikah iku diblesekno ana paham napa? Zindik. Iku ora tau roh kayak permainan nganti ngono. Mana wong alim-alim kudu konsensus. Mergo nek ana konsensus kuwatire ana paham sing napa di tadlis. Tadlis ku diblesek. Diblesek disusup. Nah, jadi mulane roh kudu. Mergo riyen Nabi Sulaiman wae tau ngalami ngoten sampai ana ayat wa maka faro Sulaimanu walakin nasyayati nakafaru yu'allimunan nasas sihr. Paham ya? Jadi akhirnya Nabi Muhammad ngeki penjelasan tiang Yahudi hakikate Sulaiman itu gak tukang sihir. Tapi ono dokumen sihir sing dikarang setan didakok. Kursi ini sinten? Sulaiman. Sehingga ketika Sulaiman mati pura-pura ditemukan donga napa? Sihir. Terus itu dinisbatkan dianggap karangane sinten? Sulaiman. Nah, mulai terus Nabi Muhammad nanti nangkat jin Ifrit teng Madinah. Nabi Muhammad saking semangati mergo dene salat diganggu Ifrit dicekel, dicancang. Nabi ku ya lucu, tujuane sitok, tak cancang sesuk ben digo dolanan cah cilik-cilik Madinah. Mulane jare ulama ndolakno cah cilik iku sunat, mergo Nabi tau nyekel Ifrit ku niate ben sesuk digo dolanan cah cilik-cilik. Paham nggih? Maksudnya kan ya enak gak usah bayar untuk dolanan. Wes dicekel, dicancang wae Nabi, dicancang teng kene Pak napa saka masjid napa? Madinah. Nabi tujuane yal abu bi hilmanu ahli Madinah ben sesuk digo dolanan cak cilik-cilik. Mulane kan cak cilik udah idolanan sampean proter ngaji kanthi bocah wedi. Wae ngaji yo ngaji, wae dolanan ngene apa? Dolanan wae jajan yo jajan. Ojo cak cilik kon irit. Wong aneh-aneh. Wong sekolah ora seneng ajaran sesat gitu. Bapak era irit kok anake kono apa? Wong aneh-aneh. Cak cilik boros yo barokah kanggo bakule, kanggo kancane. Wes. Cara salah ra dosa wong cah cilik. Lah sing tuwek. Wong aneh-aneh. Nak dolim aja nemen-nemen. Wong Nabi wae seneng nyekel Ifrit kok perkara jare yal abu bihi hilmanu ahli Madinah. Nabi digo dolanan cah cilik-cilik bareng dicekel fadzakartu qaula akhi Sulaiman. Aku eling dongane dulurku Sulaiman, Rabbi habli mulkal layam bagi li ahadim mibati. Aku eling carane Nabi Sulaiman kepengin di kerajaan yang enggak tersaingi oleh orang setelahnya. Padahal menguasai jin itu bagian dari tradisi sinten Sulaiman. Akhirnya Ifritnya dicolok oleh Nabi. Wah, iki khase Sulaiman dan dia enggak ingin disamai. Nah, aku menguasai rak menyamai sinten Sulaiman terus dicul nabi. Iku mulane kabeh nabi ku ya ana takzime, meskipun nabi ku Nabi Muhammad nabi paling apik, paling top, tapi ya ana takzim ning Nabi Sulaiman, Nabi Musa. Mergo nabi ku piye wae junior, piye wae napa? Junior. Lan nabi yang dilarakno kaume, iku mesti ngendikan balik-balik teng cerita Khawarid, fa wa laqad udhiya Musa akbar min dzalika fasabar. Nabi Musa iku dilarakno sak ndure aku iku wis sabar. Apa meneh aku? Ya kudu napa? Sabar. Kulo jeling. Dadi Nabi Muhammad iku dilarani tiyang, laqad udhiya Musa aksara min dzalik. Sebagian riwayat akbar min dzalik. Fasabar. Ya masyhur. Masyhure ngaten ngrungokno. Nabi Muhammad kan dicoba mau wong Dzulkhuwaisirah darani nabi ku gak adil. Nabi Musa luwe elek meneng. Cangkeme wong Bani Israil luwe elek. Dadi Nabi Musa ku nak bar ngalahno Firaun iku dijanjeni Allah dikai Taurat. Mpun bareng Firaun wis dikalahno mara gunung turi Sina. Milih 70 orang pilihan. Ini santri pilihan. Cara aku yang ngajak Mustafa jenggot wong khusuk-khusuk nu takjak. Tapi cangkeme elek-elek, wong pilihan tapi cangkeme elek-elek. Bareng Nabi Musa tok turi Sina, mojok mbek pangeran jenenge sing Nabi Musa ya Nabi Musa tok sing ditimbali pangeran. Mojok terus gawa mulai gawa kitab Taurat. Ya padha sak gununge. Napa niku Nabi Musa? Ya iki Taurat sing dikai pangeran. Wah ora ngandel aku. Moga nek padha-padha ora roh ya aku ora ngandel. Lan nu'minalaka hatta narawaha napa? Dahra. Aku ora iso iman mbek jenengan agak roh pangeran langsung. Kok penak jenengan mojok umi-umi terus muni bar ketemu pangeran. Wah pangeran tersinggung, wong ora nabi kok ben roh pangeran. Mau semua berbledek mati kabeh wong 70. Mergo pangeran terus wong ora nabi kok njaluk ketemu pangeran. Mana kowe ora usah berlebihan kepengin ngepi ketemu Nabi Muhammad. Wong kowe wong ora jelas kok kepengin ngepi ketemu Nabi Muhammad. Engko nak malah tersinggung malah repot kan. Lah nak saking senenge kula Gus. Lah seneng anut sunah sing ora pati repot kan ya akeh. Sale tawadhu, ngurmat wong tua, ibu terutama, ngurmat anak sing apik, nyabari bojo judes iku wis. Wah iku sunah Nabi sing wis mujmalah.
Nyabari bojo napa? Judes. Oh iku wali tenan gitu. Jamin. Sabar setahun ya ora usah suwe-suwe. Tenan jajal lho. Nara stres maksudnya.